Ana binicara sak galak-galakan ning Sardula kaya ora kuwa mangsa marang Sutane Dewi. Apa maneh tumarap panjenengan ingsun marang Yayi Patih. Kaya siap akeh hambek maliman-maning karaton. Karana sapa to ingkang kawogan babati rungkut ngomboni peteng ngejum gumbal ruwet amung kajaba Yayi Patih Nagabandha. Kawula nuwun inggih. Sakelangkung bingah raos sing manah diniri paduka kinajek sasamening adasih. Namung kanggen kula marang ngrasa paduka ingkang sinuwun kepareng kula cumadong dawuh. Menggah menapa ingkang dados wigatos sing pahamaning dinten menika. Patih Nagabandha. Nadyan akeh para nara-praja ingkang sakepa sisih gumalane saprangkul jejenggoti. Nanging kaya tanana kang pantes ingsun kanthi wawan pangendikan namung kajaba sira Yayi awit kang saka iku. Ora dikapura ngayon ingsun babari wigati ning pahaman dina iki. Hanjarahing kang puspita warum. Kasiliring samirana mre Sekar kadung ngas kandanya maweh hararas para naning driya Yayi Patih Nagabandha. Marma sirada ndak wicedak kaya ndak raketaki. Ingsun kanthi wawan pangandikan bab perkara praja Ngastina kang wektu iki wis ana cengkermaningpun Kakang. Yayi. Tetela Gusti iku adil. Aja to kekarepan ingkang becik nadyan kekarepan ingkang lerek itu minta cidra tansah didombani mung kabeh manungsa bakal ngunduh weng pakarti sing tandurane becik bakal ngunduh apik ingkang tandurane cidra bakal ngunduh papa drwasa kawula non uninggih Yayi mbok menawa sira kelingan nalika pun Kakang masih lenggah ing karaton Deder Penyu nalika semono ingsun darbi pangajap kepingin bakal mulihake swasana kang sak beneri ketitik. Pun Kakang kumawani ambedah praja Ngastina. Aja nganti ana kang kleru tampa. Ingsun bedah praja Ngastina iki babar pisan ora bakal milik barang kang melok kesusu malah mung sebab kesolak muluk ku ya ora. Aku ora bakal kepengin depani praja Ngastina sabab aku wis duwe negara dhewe kurang ing kraton ning Deder Penyu. Sawise Ngastina iki bedah, karsaning ingsun negara Ngastina sak wutuhe tumeka sak jajahane.
tumuli bakal ingsun caosake marang Kang Andara BI utawa ingkang amajipi. Sira ora bakal kilapan sak temeni para Kurawa ingkang den pangarsani dening Prabu Duryudana iku ora duwe wewenang tumrap negara Ngastina. Kanthi dasar wewaton praja nyebutake lamun ta Sudarma Sidawatmaja ingkang kudu gumantinata. Ing mongko aku ngerti. Ngastina biyen ingkang jumeneng nata sawargi Prabu Pandhu Dewanata mongko anak sawargi Prabu Pandhu Widuda Kurawa nanging Pandhawa. Ya wit sangka culikaning para Kurawa satemah ing kono bisa mengku praja Ngastina Pandhawa padha disingkirake sangka ladang Ngastina. Aku rumasa-mesake marang para Pandhawa ing atas anak ratu urip ana madyaning alas. Nadyan ta wektu iki wis mbabar negara. Ya iku wujude negara Ngamarta. Ya wedene lamun lakon kang bener iki ora enggal dijejegake. Tanurunga bakal saya ngombro-ombro akeh angkara ingkang urip ana Ngarcapada. Awit kang saka iku ingsun nyuwun tuntunan ing Gusti Kang Akarya Jagat. Bakal benerake ingkang luput ngelingake ingkang lali. Mula lajeng mokal lamun ta ingsun wentala ngunjara Prabu Duryudana sakurawane pisan. Sabab ndak pitung wis suwe anggone kekucah bumi Ngastina. Lan wis suwe anggone urip nikmatake marang kasil wulu pametuning praja Ngastina. Kena kanggo piwulang yai lamun ta mulyane utawa kepenake dirasakake dhisik rekasane kudu tiba keri. Beda kelawan para Pandhawa. Pandhawa rekasane didhisikake dina iki kudu nemu mulyane. Kawula nuwun inggih. Ori paduka pun Nagabandha sanget mangayi bagya dhateng keparingipun Koko Prabu. Awit menawi ngantos menika mangke jagat dipun menangaken tiyang watak angkara kula kinten tiyang watak suci mboten badhe purun gesang wonten Ngarcapada. Ing mangka nalika Prabu Duryudana sakurawanipun mengku negari Ngastina la ing jana kados-kados angkara menika dipun ubupi kaliyan ingkang adamel gesang ketitik saben wonten lelampahan inggih ingkang watak angkara menika ingkang mimpang. Aja nganti tok tandhasake tekan batinmu. Angkara kang bisa menang kuwi menang semu. Ora bakal menang kandas ing batin, adyan menang ora bakal nemu kamulyan kang langgeng. Kawula nuwun inggih ingkang menika. Mugi paduka sinuwun tansah pinariyangana enget saha tansah pinayangana kaliyan Gusti. Sampun ngantos paduka kagiwir saking pamikating kawontenan endahing praja Ngastina. Oh. Ati kawula nuwun segelugut pinarasa sasra. Aku tanpa darbe pangrasa bakal mengku praja Ngastina. Iki lembe bakal tak upaya margane. Kepiye carane nggonku bakal ngaturake praja Ngastina marang astaning para Pandhawa. Awit aku kalawan Pandhawa tepung wae durung. Yen to nganti aku banjur lanyo nyaosake negara kang tanpa pitupungan luwih dhisik. Mengko bisa nuwuhake rasa jujana tumrap Pandhawa marang panjenengan ingsun. Kawula nuwun inggih. Menawi mboten klentu paduka sinuwun sampun utusan ingkang putra Gusti kula Sang Pangeran Raden Bayu Bajra ingkang sampun kautus paduka ingkang sinuwun. Iya. Pancen putraning ingsun Raden Bayu Bajra ingsun utus sowan menyang pertapan Sukalima mondongi Bapa Dahyang Druna supaya rawuh mring madyaning praja Ngastina kene. Nuwun kepareng kula munjuk atur sinuwun. Bi. Pangraos kula paduka kirang adil. Kurang adil kumapan nggon ngendi? Ing atasipun Prabu Duryudana sakurawanipun sampun dipun kunjara ewa semanten. Pandhita Sukalima Dahyang Druna kok mboten babar pisan kalebetaken pakunjaran mongko mlingih kalebet warganing Kurawa. Mengko dhisik. Pati kawula nuwun wonten dawuh. Anggonmu maos Begawan Durna aja mung tata gelar.
pamawasing Prabu Bandung Nagasewu Begawan Durna kuwi ora pendhita kang ala. Liripun kados pun dinyatanipun. Kula nate mireng dedongengan. Nalika panenggak Pandhawa Raden Bratasena menika meguru Begawan Durna. Begawan Durna Wentala nginggahaken Bratasena dhateng ing Gunung Candramuka ingkang dipun ajab pejahipun. Parandene boten pejah lajeng dipun ceguraken dhateng samudra inggawit saking pitedaing Begawan Durna. Sampun Raden Bratasena menika pinayungan kalian Gusti. Kula kinten sampun pejah nalika wonten madyaning samudra. Lah, kuwi mung kulite kang tok sumurupi. Begawan Durna yen miturut mripatku, yen miturut pangrasaku, kuwi ora pendhita ala. Tata gelar kaya dene nyemplungake jurang kasangsaran nanging sakabehing pituduh saka Begawan Durna kuwi mengku kanugrahan ingkang gedhe. Buktine apa? Mbalani perkara dongeng Raden Bratasena utawa Raden Werkudara. Diunggahake menyang Gunung Candramuka tata gelar kuwi dileropake nanging ya ing kono ketemune kelawan dewa loro ingkang padha nemu penandang. Sang Hyang Indra lawan Sang Hyang Bayu. Aja ana Bratasena ora bakal bisa ruwat nirmalaning dewa loro iku mau. Lan ya ing kono Raden Bratasena nampa ganjaran saka Jawata. Kuwi nalika ana Candramuka. Kaping pindho nduk nalika Werkudara dicemplungake ana madyaning samudra. Apa tandane? Kanthi mantep lahir batin marang pituting Begawan Durna, Raden Werkudara ketemu kelawan sejatining Raden Werkudara. Satemah kaparingan gaibing Gusti kang ngakarya jagat, kaparingan tambah tenger. Kiai Wayiluyah gaib Rasul ngalam rijalullah. Ingkang mengko teges tan ana titah lanang kang pinitaya dening dewa mung kajaba Bratasena. Kuwi si Raden Werkudara. Kaping pindho Raden Permadi, kadang anom saka Raden Werkudara. Tata gelar dilaropake marang Begawan Durna. Nanging saknyatane Permadi bisa nampa nugara saka kang ngakarya jagat lumantar dewa. Katitik nalika semula kinten golek adining geni. Bisa ketemu kelawan Sang Hyang Brahma kaparingan pusaka Kyai Bramastra lan pinaringan ganjaran widodari atmajaning Sang Hyang Brahma Wisik Bathari Dresanala. Dadi yen ditonton saka tata gelar kuwi pancen Durna kuwi ala nanging lamun tole metane kanthi talesih kandhas ing batin yekti Begawan Durna sakabehing piwulange kebak kanugrahan kebak ganjaran waton diantepi lahir batin. Sedenging ngreh kadigdayaning Pandhawa. Awit sangka panggulawenthahing siji Resi Bisma loro Begawan Durna. Kuwi Yayipati. Mula ingsun ora wentala bakal ngunjara Begawan Durna. Gedhe pangapuraku. Lan kaping pindhone kepengin banget ingsun bakal napak tilas marang Raden Werkudara. Yaiku kepengin bakal ngeguru marang Begawan Durna kang supaya bisa sampurna nggonku dadi ratu. Lan bisa urip ingkang tumuju marang katentreman. Kawula nuwun inggih. Menawi mekaten kula ingkang lepat sinuwun karon namung tata gelar pamawas kula. Inggih to sinuwun. Mboten namung paduka piyambak ingkang badhe napak tilas dhateng Raden Werkudara sanadyan kula semanten ugi. Menawi tetela sabdaning Begawan Durna menika kebak kanugrahan ing mangkih kula kepengin badhe geguru dhateng Begawan Durna. Ora ilang kuwi meguru Begawan Durna. Kawula nuwun inggih. Lajeng menapa werdinipun paduka sinuwun amandhangi kelawan pandhita ing Sokalima. Marmane ingsun kepareng mondhongi Begawan Durna. Ingkang sejatine ingsun bakal mundhut pamrayoganing Bapa Begawan Durna kepiye prayoganing laku kang supaya Ngastina tumuli bali marang tanganing para Pandhawa. Oh inggih. Menawi mekaten kula sanget anayogyani lekas paduka ingkang mekaten. Lagi eca wawan sabda hor kang sumewa
nagaring pasewakan kathah samyana reka wonten dirada mata pedhot king wantilan saweneh anareka dilara pandengan kles nindya mantri haniti preksa tarunaning kita wasuning enggati ya sowan Ngarasendra Repepeh yayah soto minggah kromo panyayah soto ametarangan swaning Raden Bayu Bajra katingal maksana ndadap lengkeh-lengkeh hangika padha dipiswan mangarsa mangsa sumbah lenggah tumungkul hamari kelukaya kanjema pertala mukane kadota winggalih Sang Nata Prabu Bandung Nagasewu ing mangke pinampi dhateng sawanipun ingkang putra Raden Bayu Bajra alon wijiling pangendika bela taala anakku ngger anakku kula Bayu Bajra padha kanthi raja sowanmu ngger kawula nuwun inggih Dewaji lulus raja pisuwan kula kalis ing prabeda manggih ing kayiwanan kula wangsulaken ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu wis tak tampa banget penerimaning sun sira ngaturake pangabekti putraku ngger Bayu Bajra pinantu Karharjan
Inggih Paman Patih dhateng kapundi? Piye pawartane sira kula pingsun piji sowan menyang pertapan Sokalima? Mboyong Rama Penemban Begawan Druna. Kawula nuwun paring kula nunjuk atur diwaji. Kula sampun kelampahan sowan dhateng pertapan Sokalima. Angaturi dumateng Hyang Penemban Begawan Druna. Kawula nuwun inggih. Ing mangke Sang Maharsi kepareng rawuh dhateng Praja Ngastina. Lho, wis rawuh mrene? Kawula nuwun inggih sampun kula dherekaken. Wektu iki ana ngendi? Ngentosi wonten ing Jawi. Nenggo dawuh timbalan paduka Kangjeng Rama. Yen mengkono kulub aja kesuwen muling boyongen. Rawuh mring setinggil kene. Kawula nuwun parang matal pasowanan. Hatapara Hapsari tumonton ing Sang Dwija. Kadya ngewara jiwa. Kakaka sing tiastat kewaraning karyanira tan pontok samya miyat rengganing Prabata. Ning kadhep kumlapindha pangawining Sang Dwija. Lunging kadung malengkum katiup ing maruta manda. Namit pasang Kalimantan wis namit nyeloduni kalepating tulah manu. Sinuwun. Kula ingkang sowan wonten rasa paduka ingkang sinuwun kawula nak. Ladalah. Penemban pepunden kula, penemban sesembahan kula. Sarawujing andika Bapa Penemban Putra paduka kula ngaturaken sembah sungkem ugi kunjuk wonten rasanipun Bapa Penemban Begawan Durna. Kawula nuwun inggih sampun kula tampi. Menapa ingkang parang paduka
hamaringi pangabekti dhateng pun bapa. Kula tampi dumawaos sami-sami. Pangestunipun pun bapa mugi kepareng anampi wonten ing sandhap pepatanipun paduka ingkang sinuwun. Wah. Bapa Penemban. Pangestu jengandika kula pundi wonten ing embun dadosa jimat paripih. Urmaos bingah manah kula panyayah ron langking hanya nyadang tumurun ing riris. Satemah kejawan ing mangsa labuh asreping manah. Tubing mangke Bapa Penemban kepareng rawuh wonten ing nagari Ngastina. Kawula nuwun nadyan pun Bapa semanten ugi panyayah lumampah wanci pangelong kepapak kobor sewu. Biar pajar manah kula dipikula nampi dhateng sawanipun Raden Bayu Bajra. Ingkang matur dhumateng kula ingkang supados kula dipun keparengaken rawuh wonten madyaning nagari Ngastina. Kados kula jangkah-jangkaos pisan dumugi lampah kula wiwit saking Sukalima dumugi nagari Ngastina. Wonten wigatos menapa sinuwun kepareng miji dhateng pun Bapa Sukalima. Menapa paduka badhe paring pangapunten dumateng anak Prabu Duryudana sakurawanipun pisan. Menawi paduka menika kepareng badhe paring pangapunten dumateng anak Prabu Duryudana sumarambah para anak-anak kula Kurawa. Kados menapa bingeng manapun Bapa Panyaya Kejugur Kanu Kirisari keblabaran Samudra Madu. Nggih, Bapa Penemban. Kula pitados menawi penggalianipun Bapa Penemban tetep welas asih dumateng Prabu Duryudana sakurawanipun pisan ngemuti bilih sampun dangu anggen ngandika swita kaliyan Prabu Duryudana. Saestunipun kula ugi mboten wentala nyumarapi dhateng penandhangipun Prabu Duryudana sakurawanipun pisan. Nanging anggen kula mboten wentala kala wau lajeng tinututan raos ngengetaken dhateng bebudenipun Prabu Duryudana. Ingkang tansah ambek angkara watak cidra budi candul. Lah wonten mriku menika lajeng ical raos anggen kula mesakaken dumateng Prabu Duryudana. Namung urmaos gething beburu sengit batos kula dumateng Prabu Duryudana menawi ningali tingkahipun Prabu Kurupati. Oh, inggih, inggih. Kula mboten maiben dhateng penggalian paduka ingkang sinuwun. Namung mugi kawuningan pepak-pepaking jagat menika inggih wonten ingkang sae, inggih wonten ingkang wawon. Wonten ingkang boten angkara, wonten ingkang watak angkara menika sampun dados sandhanganipun titah ngarcapada. Duh sinuwun. Kula ugi pitados bilih kesabaran ing Ngalendra menika benten kaliyan Brahmana. Menawi pendhita tansah ngagungaken pangapunten menawi Nalendra menika kesabaranipun winatesan utawi tinamtu uger ing mriku dereng anglangkah dhateng garis ingkang leres. Monggo nyatanipun Prabu Duryudana sakurawanipun menika sampun kathangipun nglangkah dhateng garis ingkang leres. Mboten tepi dhateng paugeraning Kanalendran. Wontenipun namung puwa-puwa daksya dhumateng samaning titah. Kawula nuwun inggih. Namung kula kinten langkung agung wibawanipun paduka ingkang sinuwun. Menawi paduka tumulinggal paring pangapunten dhumateng anak Prabu Duryudana sakurawanipun pisan. Nggih, Bapa. Perkawis menika mangke badhe kula manah. Dasaripun kula menika lair batos saking kula swita Bapa Penemban. Kawula nuwun inggih. Mila jengandika kula suwun rawuh wonten ing negari Ngastina ngriki. Bapa Penemban. Sepisan kula trinekseni anggen kula bedhah negari Ngastina menika babar pisan